Gusti Yesus tansah nindakaken kasaenan sarta mboten kagungan dosa. Gusti Yesus nedahaken dosa-dusanipun manungsa. Ananging kathah tiang ingkang mboten purun ngakeni dosanipun. Malah tiang-tiang kala wau lajeng sami nepsu saha so nyepeng Gusti Yesus. Gusti Yesus dipun siksa, dipun idoni, dipun wirang-wirangaken. Ananging Gusti Yesus kendhel kemawon. Kenging menapa? Awit Gusti Yesus maringaken sariranipun dipun aniyaya sarta dipun siksa minangka kangge ngrembat dosanipun manungsa. Gusti Yesus mboten namung kasangsaraaken tok nanging malah lajeng dipun sedani srana dipun paku wonten ing kajeng salib. Krana mekaten Allah Sang Rama mratelahaken bilih sedani pun Gusti Yesus sejatosipun minangka dados kurbaning dosa-dosa kita. Gusti Yesus nglampahi pahukuman karana saking dosa panjenengan lan kula. Menawi kita sami purun ngakeni dosa-dosa kita sarta pitados dhumateng Gusti Yesus, dosa-dosa kita badhe apunten. Menapa panjenengan pitados dhumateng Gusti Yesus? Sasampunipun sedha, Gusti Yesus kasareaken wontening ing ingkang awujud kados dene gua. lajeng katutup mawisla ingkang ageng sasampunipun tigang diten Maryam kalian Mitra mitranipun nuweni kuburan kuburanbau nanging Gusti Yesus botten wonten ingkang wontening ngeriku malaikat malaikatbau lajeng paring pangan Yesus wis wungu maneh Yesus wis gesang maneh Dumugi samangke Gusti Yesus tasik gesang. Milo menawi panjenengan pitados dumateng Gusti Yesus, panjenenganipun mirsa dumateng gesang panjenengan saha mirengaken pandonga panjenengan. Sak sampunipun Gusti Yesus wungu saking sedo, ka tahtiang ingkang sumerep so mireng dawuh pangandikanipun nanging salah satunggiling muridipun Gusti Yesus ingkang nama Tomas wicanten mekaten hm, sakdurunge aku ndeleng lan demek tatu kang ana ing asto, sukulan lan aku ora bakal percaya Gusti Yesus lajeng ngrawuhi Tomas sarta nedahaken tatu-tatunipun Teman Thomas lajeng pitados menawi Gusti sampun wungu saking sedo. Ananging Gusti Yesus ngendika, "Rahayu wong kang kumandel ora nganggo ndeleng." Sekawan dusa dinten sak sampunipun Gusti wungu saking sedo. kabat kedauan minggah sesarengan dhatengng ing Parden Gusti nunten paring dawuh. ing Di iki aku bakal Bali menyang swarga sawisi aku lunga kue padha ngabarno mungguh Anggon kuka iku kanggo nebus dosane manungso laning sappo pracaya marang aku dosane bakal Kaapurao lan bakal bisa urip bebarengan karo aku ana ing swarga poros kad lajeng sumep Gusti sumengko dateng ing swargo nunten wonten mulaiika kalih ingkang ngetingal sarto paring dawuh. besok Yesus bakal rawuh maneh perlu ngangkat kabeh manungsa kang pracaya marang panjenengani Bali marang marangswargo poros Derek menopo panjenengan pitados dhumateng Gusti Yesus supados saged mlebet dhateng swarga Salib ngengetaken kita dhumateng katresnanipun Gusti Yesus Gusti Yesus ingkang boten kagungan dosa sampun sumadyo kaaniaya malah ngantos sedo sinalib supados krono mekaten panjenenganipun saged nanggel so nebus pau kumaning dosa inggih dosa kula lan panjenengan sasampunipun sedo Gusti Yesus sampun gesang malih Sarto kepareng badhe paring pitulungan dumateng sok sinteno ingkang pitados dhatengng panjenenganipun menawi kita ngakeni dosa-dosa kita sarto pitados dumateng Gusti Yesus Dusa kita badhe kaapunten. Temah kita badhe gesang sesarengan kalian Gusti ing swarga. Gusti Yesus ngendika, "Bilih namung wonten kalih margi. Inggih menika margi ingkang wiyar, tuwin margi ingkang ciut. Wiwit lahir milo Sedaya tiang sampun dumunung wonten margi ingkang wiar wau. Margi ingkang wiyar wau tumuju dumateng seganten latu langgeng sarta paukuman langgeng wonten ing neraka. Menawi wonten tiyang ingkang pitados dumateng Gusti, tiyang kala wau lajeng kalih dhateng margi ingkang ciut. Margi ciut wau tumuju dumateng gesang langgeng kalian Allah ing swarga. Menapa panjenengan kerso pitados DUMATENG Gusti Yesus menawi panjenengan pitados suawi panjenengan matur mekaten Duh Gusti Yesus kawulo ngurumaosi bilih kawulo menika tiyang dosa kawlo pitados bilih paduga seda krana ANGGEN paduga kepareng nanggel dosa-dosa kawlo mugi Gusti kepareng-paring pangapunten Dumateng kawula, so nyucakaken manah kawula supados kawula sageda gesang sesarangan kalian paduka. Matur nuwun Gusti Yesus. Amin. Menawi kanti saestu, sarto tumemen anggen panjenengan matur dumateng Gusti Yesus kala wau, panjenengan badhe angkat dados putraning pun Allah. sarto Allah kepareng dados romo panjenengan.